Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Maknya Official. Hari ini pemirsa, aku Tina iki dodol pemirsa untuk pesenan rujak. Iki makanu cara mana langgananku pengen padha mangan rujak. Dina iki aku gawe bumbune rujak, gawe kreasi dodol ngono-ngono ae kok pecrotok yo anu. Dadi golek sampingan iki yo adol rujak, yo adol apa iki. Apa tak dono ya anu kreasiku hari ini. Gawe bumbune rujak iki aku wis ning pasar mang mulai jam 7. Jam 7 iso wis mlebu pasar. Pasare ya ora ndek sepi soalnya usaha medan pemirsa. Diawali dengan bantu Trivo Glowing, hari ini aku arep gawe bumbune rujak. Ya kuwi sing adu-adune. Koyok to. Lombok terus ada terasi, terus ada asam, ada garam nanti direbus. Diulek kae pemirsa ya, engko dadi bumbune digodhog karo gula abang. Engko nek wis dadi terus dibungkusi bumbune, terusan alatane rujak diadahi mika. Nang tak tukokno mika 15 biji. Engko mudah-mudahan jajal gawe kreasi modern. Dodole diganti-ganti ya dodol rujak ya dodol apa engko ndi sing payu, sing penting dadi dhuwit dek nek dinggo tuku beras. Oke guys, pantang terus di YouTube Maknya Official. Sing bantu Trivo Glowing, hari ini mau memperlihatkan kreasi aku kijek goreng kacang dulu. Goreng kacang sambel guys. Iya bumbunya pemirsa ya. Ini bumbunya, ini bumbu rujak. Ada lombok, ada terasi, ada garam. Terus nanti dikasih asam, asam madang. Ini mau ulek dulu mak. Ini kita ulek dulu. Ndrak setengah derek le. Saiki. Iya wis to. Dinyambung. Setengah sedherek. Anggo ngarane zoom adek to. Iki sama Mas Wawan, guys. Nggae bumbu rujak le. Cewek anyar. Cewek baru, guys, baru kemarin dikasih rezeki sama Bu Ratna tak anggo tuku cewek. Iki tak tentelo, Bu. Tak anggo tuku cewek ber awet. Atos. Ada kali kok karo rebus. Oke. Ini direbus, guys. Udah halus, direbus sama gula sama asam. Ya. Ki asamnya sudah ke pabrik. Ya rasa dicuci, wong wis ke pabrik engko di iki wis bersih cara mana betetan. Nek cara pengen dikersiki ya boleh. Asline sik tak dicuni niku nek ora. Asline dicuci. Wis tinggal rebus. Antep air. Pemirsa, bumbune rujak maknya.
Iki gula bumbu-bumbu direbus sampai dadi ler. Gula merah dan bumbunya sampai mendidih sampai dadi ler. Bumbu rujak, guys. Ditunggu sampai ler. Mendidih sampai ler. Diaduk-aduk. Ini namanya bumbu rujak. Sampai nanti jadi ler. Hari ini rujaknya sudah dipotongi, tinggal ngadai iki ngenteni bojone Mas Gembul teko iki lho. Iki semua aja macam-macam. Engko selain diadai luwih dimakan bareng, bareng. Aduh ya Allah menggiurkan. Mbak Kong semok. Di samping gawe rujak rembar kayak ada Mbak Sami. Halo Mbak Sami. Halo Mbak Sarina. Piye kabare Mbak Sarina? Apa itu, Mak? Iki jenenge usus. Usus. Rujaknya ngeri. Gorenganku sudah matang, guys. Ada tahu bendol. Rasa dipreteli. Nah, tempenya baru goreng. Gini ini mongah-mongah. Tawonnya mongah-mongah. Kado saya ngangkung. Mana, Mak? Siapa, Mak? Wah, sama, Mak. Nah, tapi orang ada garam, Mak. Ada toge. Kangkung. Kangkung rambat ning sawah. Tak rewangi blengko ora ora omah. Asih. Anek kangkung rambat ning gedhe rejeki akeh dienggo mangan. Enak. Amin. Salam Allah. Wong nek mati ora iso mule, mumpung ning donya aja muring-muring. Ya. Wis kesuwane kethong karo aja dipikir ndak marai lara. Asik. Terus nah lanjutkan. Rasane pedes tak ewangi jengke ora duwe duwe. Kasihan. Iki ngono kontene wong mandem. Aku yo seneng ora didelok atiku ayem. Oke, dilanjut pemirsa, kuwi nguntuti usus. Oke. Aja lali yo pemirsa. Subscribe, di like, di komen neng YouTube keluarga Bakarya Mbak Maknya Official yang Yahud dan Yahud. Selain hari ini bikin kreasi baru, bikin rung karo guyon maton. Apa itu? Gen awet muda, uga perengut teko toto kero. Wis.
Senyum itu ibadah loh pemirsa semuanya yang ada di mana dimanapun anda berada. Ini Purwokerto Patrok Bagina. Terus lanjutkan, lanjutkan. Ayo tawa tawa. Neng jero oma. Hae hae. Pakai nenek. Iya. Iki. Jo iki yondang ame itungane jarene mburi. Hae hae. Bapak wek ka, diangkat ta? Pak wek. Nak mau ngangkat yo gurune tak angkate yu. salam-salam ya kanggo bunda-bunda di seluruh negeri ya semuanya. Bunda Istiha. Apa jengene? Mas sapa? Aku ki mon lali rasane. Mas ngangkat apa Mas Gun-Gun? Mbak Ina Elif YouTube, terus Bunda Istiha ya, terus Hesti, Bunda Hesti, Bunda Hesti yang ada di Maroko, di luar negeri semuanya, salam sehat selalu panjang umur rezeki lancar. Amin. Sampai masuk deh mbak kalau lautan gini pemirsa. Soalnya mau ngetok sosis aku asalnya nek. Orang tau makan sosis pemirsa yo. Aku jari kangen Mbak Ina. Terus ape ngebel aku rawani. Kok rawani ning Hong Kong sing ati-ati, nek duwe rejeki ya sing ati-ati. Hae. Aja lali ambek kancane sing dhisik sing ayu dhewe. Sapa iku? Ya Mak Sunti Lambang Sari. Pakanane sego ambek terasi. Terasi. Ya, enak kan? Aku ra doyan mi. Doyan usus aku apa, Mak? Ndok. Iklan lewat. Iklan lewat. Aku ndok. Dok puyuh pemirsa senenganku. Mak Sami kan senengane dok mentah jere. Lah piye nggo jamu iki ayo mentah. Wis deh dilanjut sampai nanti madai rujak dah nanti. Wis ayo nek jopo mangane, mak garpu apa mak tusuk. Kene ndelok. Ki guys, mae sudah rujaknya sudah dadi. Sudah tak bungkusi. Murah cuma 3.000 saja, enggak mahal-mahal. Oke, ayo Mas Awan Boy juga makan ini. Rasanya piye le ndak jajal duduk. Jungok brek. Kreasi modern bikin dagangan rujak. Rasanya piye kurang pedes apa kurang mantul? Enak. Wis pedes, Mas? Wis. Ingat ta, wis sedep. Wis. Oke, terima kasih Mas Maman kulo nggih. Mas Maman jare wis sedep rujake. Ya wis muga-muga engko tak dongak-dongakno rujake manyak laris, enak tenan ketok. Mas Maman gobyos, guys. Nak. Murah hargane, murah kok mek 3.000, nek sak piring niki 5.000, guys. Oke. Wis tak terusno iki, mak juga persiapan soalnya ape hujan. Persiapan mau berangkat. Sudah matang semua. Lontong-lontong sudah siap, rujak sudah siap, sunduan sudah siap. Oke. Okay. Ya wah pemirsa ya, tak cukupi semene nek kupcek-kupcek nang pawon gawe kreasi baru karo nyanyi-nyanyi sak dulurku, sak Mbak Sami, sak Mak Sunti, terus Mbak iku Mbak bojone Mas Pati. Oke, pemirsa, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten yang selanjutnya. Dadah.